Woi. Nyapa? Ndang rabi, mikir ora rabi. Lah iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, nek urung ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Lagi rabi. Aku nek ora karo rondo no megah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isih mantepne atiku, engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Ketok yo gatel tak kukurne, Mbak. Alah wis ora rasa repot-repot tak kukurne dhewe nggih kunciku. Ora repot kok mungkin lagi longgar. Karone ngukur dhewe para yo kangelan, Mbak. Timbangane rusak rada digarapan malahan. Dijamin ora rusak wong ngukure lho, gawe perasaan, ora kusru. Kuman. Ini parahnya. Nggih, nek sego nggih segane jendela. Mriki jendela. Cendilo. Nggih. Nek kates. Gandul. Nek nongko. Nggih nangka. Kates loro nongko tok. Nggih gandul-gandul nang kathok. Iya. Nggih beda-beda niku Pak Nom. Nggih. Angger gene kula enten kontal. Heeh. Mriki enten mboten kontal. Kontal nek dipasang. Berarti O lho, O kudu O. Ku sing iso jawab gareng kuwi. Reng, ana kontak kene apa, Reng? Njaluk tulup anu pecok ndase kuwi. Ya ora. Lah Mas lah. Akeh basa, akeh kata-kata. Aja takon kontal. Ora asale Pak Mantep ya takon karo aku ya kepengin Lah nek wong wedok niki nek nganggo androk iki kan penak. Kok penak? Sebabnya apa? Lah iki nek arep ngopo-ngopo wis gari ngonten iku. Ya iki. Jenengan kok yang gatekke kula nggo androk iki ngapa? Ya aku iki mung gagas saiki iki iso nyandang apa ora to iki aku ngono kuwi. Ingin mesti. Ingin ngapa? Aku ki wis tuwa titis. Tua napa? Heeh. Tua kapuk. Tuwa kapuk ya apa? Dhuwur mabluk, ngisor ejek nyamuk. Ora. Ngeyel. Ngeyel lah Kita pertanyaanmu ke piye to, Dik? Sing alon-alon. Sampeyan gak teko ning aku. Kewan paling ngeyel ki apa sak donya? Pancil. Kurang ngeyel, Pak. Boyo. Kurang ngeyel. Kucing. Kurang, Pak. Kirek. Udu. Lah apa, Dik? Ketek, Pak. Lah kok iso Lho. Oh, berarti kethek aku. Ya iki ngono lho modelmu ya. Eling lho. Awake dhewe budal ya bareng paling tidak aku ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya matur nuwun, Pak. Gelem to? Gelem, Pak. Berarti wae adike kethek. Cek, Pak. Rene alon-alon Pak. Alon-alon, Pak. Alon-alon. Apa ta? Piye, Pak? Kowe kan wis anggap dulurku dhewe, Iya, Pak, wis tak anggap adikku dhewe. Gelem to? Gelem, Pak. Lah ya berarti adike kethek. Buli, Mbok. Apa? Jenengan kalau wingi nelpon kula nggih sing teng mriki. Woh, berarti iki lho. Umur wis akeh ngene iki ora mikirne cilik. Sing penting kena nggo kanca ngobrol. Jembut. Lho kok jaran diomongi kok. Wong lanang loro susu mlotrek terus lini ngaceng. Tara yo sik normal lho. Tapi yo delok-delok sing mlotrok. Lah nek sing mlotrok wis kempot. Yo ngesakne nyawang. Ora butuh islik, butuh kanca ngobrol. Pertama yo ngobrol sik. Rene Mas, Arep mbok wae apa nek rono? tak susoni sak menika. Moh susu karo adah tok mbok tawakne. Mangsa kula lambene njaluk diancel. Oh. Kalah karo kewan. Lah kok iso? Kewan paling kendel dhewe apa? Ora anu, Pak. Apa ki jenenge tikus, Pak? Salah. Bajul. Salah. Bapake Bajul. Salah. Bae. Salah. Weh, wis kuwendel lho ki dhuwure Bajul. Ora iso bajul iki karo nelayan wedi. Kewan paling kendel ya apa, Pak? Kewan paling kendel dunyoe tumo. Lah
Apa enek untumoe cuwilik iso. Tapi paling kendel. Lah kok iso? Tumoe wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu lho. Kowe apa wani ngidek-ngidek ndase marang tuamu? Oh iya. Rawani Ora Rawani kowe. Berarti kewan paling kendel. Paling kendel tumo. Lah terus kewan paling ngayal apa, Pak? Kewan paling ngayal paling tidak ya kancil. Lah kancil kurang ngayal, rada Girek. Wah, ora enek jengkok kira iki. Tikus. Wah, ora. Pak tikus. Ah, ora. Bae tikus. Lah nyapa mbok turut kaya aku lho. Yute. Wis ora. Hewan paling ngayal apa? Anu kethek. Lah kok iso lho? Lho, ngeyel. Lah ki lho keteke. Heeh, keteke. Woi, Nyapa? ndang rabi, mikir ora rabi. Gawe iki nyapa ngatur uripku. Bah rabi bah ora urusanku to. Mesakno manukmu, mau kurungi ae. Lah manukku sik tak latih lho. Engko nek wayahe ngedu ben diras. Ngantek ya enek urung rabi-rabi. Kaki rabi. Aku nek ora karo rondo anu wegah. Halo, oke rondo. Cek ndang, mesakno. Rondo pirang-pirang ora enek sing pas kok karo angen-angen. Mosok kancane wis do rabi ping 2 ping 3 awakmu ae urung rabi-rabi. Mbok yo ben. Aku isik mantep nih hatiku. Engko sekali rabi ora gonta-ganti. Beh. Rabi-rabi. Kowe iki nyapa to repot men ngurusi wong. Lah wong kowe dhewe ora rabi-rabi kok. Sakno manukmu. Padumu pengen manukku to. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet e jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Nanya. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kok nek ora ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebule katok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene Ya ora iso kok nanteng. apa ngene manis kok cewek-cewek kok cewek wedok ini ra iso. Kok mesti brosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Jangkrik nek wong lanang teko, sing digoleki kok nunuke lho. Padahal ayu nini, pinter nini, putih nini. Anggere nek wong lanang rono, sing digoleki nunuke, Mas. Lah kok digumun. Kata-kata kalimate wae. Enek kalimat burine apa ki huruf Kacek sahurup. Kacek sahurup ngoten pun beda beten artine. Beda. Kok iso ngono? Umpamane Ya lek contoh. jeru ya apa? Dalam Lek tambah ika dadi jeruk. buah. Lho niku lho pun genah lho. Jeruk Dalam jeruk. buah. Garu luku neng sawah. ditambah ika garuk. Kukur. Wis beda ta. Beda. Turu Lah iki lho gak seneng. Oh iki. Ya iki aku. Iki lho sing gak senengi ya iki. Harga diriku jatuh sebagai dagelan pondok. Awakmu suwi ngerondo ngono iki dalane ora buntu, Mbak. Mira prima buntu ta, Mas? Lah piye? Wes watos kok cor-coran iki. Iya kangelan lho wingi. Mulane ngrene wong ape ngrabi aku mikir, Kok iso ngono? sentolopmu ngatasi pora, iso ngebur pora, ngono lho. Musuh aku ya panggah jebol lho. Lah tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho piye tuku iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane kok sawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu copon rasa tinggi mikir. Kok iso. Ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase. Kok iso. Sing ijo e akeh kok. Sing abang sing diundhuhi. Sing legane akeh kok. Sing duwe bojo kok dirusui. Lho, lah aku bojone wong nikmat kok Trae delogok jaran. Wong lanang sing apik niku sing ora bentak bojone. Kula pesen nggih kalau wong lanang, lamun masalah panganan niku aja bentak bojomu. Gara-gara bojomu goreng tempe gosong aja mok seneni. Mungkin bisa jadi bojomu goreng tempe gosong kuwi mergo kakean pikiran, salah sijine mikir kelakuanmu.
mau metri? Mumet ngopo to, Des? Ndak sih wong wedok mek siji sing dipikir akeh sampai tembus bulan. Ya rasa dipikir to, Des. Dikelos wae to, Des. Wong lanang no penak rate temen-temen lak mikir. Lah kok iso praya padha wae? Ndak sih enek loro. Kok ngerti ya? Jajal kan ketok siji lek wani. Yo ora wani. Iki tak awet-awet to kok ngetok. Oh, awakmu renek dolanan. Tenang. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya jagung. Corn. Bahasa Inggrisnya tinggi. Tall. Lah nek jagung tinggi apa? Jawaban dewe. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Kopi apa sing gawe ati dadi ayem, Mas? Kopi leh aku dadi bojomu. Bungkus ya. Tuku apem diwadahi plastik. Adem-adem, enake ijlik. Degane kambil ijo. Bejone sing duwe bojo. Budal no. Tasah pengen. Duwe daging ora sampe sakon ae ngare perkara. Lah iya, ngono iso gawe geger. Lempet pisan. Mambu pisan. Tapi sing tak herani ku lho. Kiranya apa? Wong ora tau kena sengenge ngono rupane kok ya ireng. Lah kuwi mergo plepeken to, dina-dina diblebet. Kaya lek ra kena sengenge kan ya putih resik apik. Ping-ping piye ngono ngono. Apa nggak dadi misteri nyapa kok ireng. Ngono ki sing salah ya kowe dhewe. Ngerti sing ireng sing isor sing dibengesi dhuwur. Iso bahasa Inggris toh? Iso lah. Bahasa Inggrisnya mangan. Eat. Bahasa Inggrisnya sakit. Ill. Lah nek mangan pas sakit apa? Emoh ngeres. Iso pantun. Iso lah. Wong tuwa pipine kempot. Obah ping 5 lah kok copot. Tuku iwak akeh sak kintal. Kurang penak. Lemekan bantal. Ning alas golek kayu, mung welase ora payu. Tuku jamu karo permen. Ora payu yo ben. Tuku jamu disampuri santen. Ya nek ora payu suwi-suwi ya karaten. Kowe ngerti ben apa ora? Ora payu yo ben. Mosok kalah karo truk duwe gandengan. Iso rumah aku kok golek kok jaran. Ora payu yo ben penting aku sehat. Ora masalah ora payu. Ngono lho, Cuk. Mas. Ya nek kuwi kabeh wong njaluke sehat. Ini ceramah tuh biar pendek masuk semua daripada panjang masuk separuh tak enak. Ibu suka pendek masuk semua atau panjang masuk separuh? Enggak, ini ceramah Bu, jangan mikir yang aneh-aneh ya. Ini ceramah ya, jangan bayangin yang lain-lain. Ceramah. Aku sakit gigi Ton. Wong lanang. Ono apa ngongkon bathok meneh. Kok sampean kira duwe rasa eman? Eman apa jare? Bendino nukone kebul. 30.000, 35. Tuku rokok dedetku dhewe ra njaluk kowe kok geger. Kok eman-eman to? Ya ora, wong rokok rego 100.000 panggah tak tuku. Ora eman blas aku. Lah wong aku iki lho. Sempakku malah artuku eman-eman. Eman-eman tuku ya ora usah sempakan wae, los. Den ngiwis. Tak kaleni karet. Ya. Coba. Oh alah, nopo ora diblendrat sisan. Ben siset. Sampean wis seneng tenan karo calon bojomu iki?
Sampun. Senengmu mergo? Wongi hobi karaoke. Pomo mangku purel sampe ra nesu. Mboten. Lha penak menu. Sangune karaoke? Utang. Ya, terus mas kawine wujude apa? Panganan sing unik. Weh, kok aneh. Lah apa? Tape. Rambut iki bahasa Arab apa, Mas? Sahrun. Rambut sahrun. Sahrun. Bubuk krungu ora kupingmu. Sahrun. Nek sirah raksun. Raksun ya. Ora ruksun, raksun. Oh iya. Heeh. Pripat ainun. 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 Sekolahan madrasatun. Madrasah. Heeh. Madrasatun. Ono sing ngomong madrasah berarti madrasatun. Omahe sepur stasiun. Lapangan nombor alun-alun. Kenek ri nyenyetun. Duwe bojo lemu penak lho, Mas. Kok iso ngarani penak iki lho? Penake nggo ndi? Rasa kasur. Ngentekne nggon iya. Ngisor dhuwur mlawu menuk-menuk. Bojo lemu iki pancen nyenengke. Disawang yo sedep, tapi yo kuwi nek kentepan pentil sisih ngene megap-megap. Anja. Wis sampe nggone ndi, Mas? Nang pantai. Nang lu kuwi. Mak, renang dong. Ya renang, ya keceh ngono kuwi. Nah, renang ning pantai ra entuk suwe-suwe lho, Mas. Lah ngopo nek suwe-suwe? Mengko ndak masin. Wis ben, malah nglawi. Lek tak pikir-pikir sampean ki yo ayu lho. Lho, piye to bocah iki? Lagi sadar lek manur ki ayu, makane to disawang. Tapi sayang aku mau mikir. Piye, Mak? Coplok nae lho ndasmu, coplokan rasa tinggi mikir. Kok iso-iso ngerti-ngerti nek wong ayu kok kudune ki didelok, disawang, dipikir. Lah aku mau mikir kok. Nek mau mikir copoten ae kuwi ndase, kok iso. Mak Nur, oleh ta turu karo telentang. Matek ora wong iki kok. Kok iso-isone telentang iki lho. Sego kan lho iso enak rasane. Kowe iki pengen mati apa piye? Ora lho, lapo kok pengen mati ku. Sate sih enak kok. Kok jeneng telentang ya? Telen paku, telen rumput, telen damen. Kuwi nek wong urip mati, mendem ya, mendem. Iki kok ora tekan telen obeng, telen paku, telen mentik bareng metu to. Heh. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani pira? Ya jalukmu piro panggah tatak to cah kene. Pajero? Yo ora duwe nek kuwi. Civic Turbo? Yo panggah ra duwe. Duwe ku lumur sepeda pancal. Mak sebutno siji wae jenenge wong wedok sing huruf mburine nganggo huruf P. Jenenge wong wedok. Sing mburi huruf P. Iya, Mak. Arif, Lanang. Hanif, Lanang. Piye gak iso wedok? enggak tapi jarang. Piye to, Mak? Surip, Lanang neh. huruf P ngene. Iya, Mak. Suaib, Apa to ki? Sueb ya lanang, Mak. sik guys. Kok melu jawab, guys? Gak iso aku angkat-angkat. Halo, guys. Mak Nur nyerah, monggo dibantu jawab, guys. Monggo. Wih, Mas. Nyapa, Dik? Siapa? Lah iki nyawang apa ora wong sik udut nih. 102. Ya urung entar ayo lagi teko. Ampune kok kene lho. Gayamu dek aku ora ngadu saya desel-desel kok. Endang atus kono lho. Ya kosik to. Jarimu njaluk ijlik, kok mbok kon adu sih lho. Kok bar ijlik adus neh ngono ya. Ya nyeteter aku. Jam piro iki bengi lho. Mangkane kuwi nek njaluk ijlik ayo to ndang. Bar kuwi tak adus.
sugih. Pengen sugih? Ngombe jamu tolak melarat sida sugih. Jamu apa? Tolak melarat sida sugih. Tolak melarat. Kuwi ene ramuane, Mas. Ramuane apa, Cek? Wonten nomor setunggal menika ditulis nggih, Bu. Ramuane nomor setunggal cem-ceman godhong irit. Nggih, Cem-ceman godhong irit. Nomor kalih cem-ceman kayu medhit. Cem-ceman kayu medhit. Nomor 3 sak cuwil kembang cetil. Sak cuwil kembang. Nomor sekawan sing paling genah niku gagange gagang delap. Iki ramuan opo? Suwis kembang cetil. Jamu biasanya nek ngombe jamu ki ana efek sampinge. Lho ki jamumu ya ana efek sampinge? Ya enek no. Apa? Digething tangga. Mbak, nyapa ta wong wedok ya nguyuhe ndodok. Padahal ngadeg lho ya iso metu. Ya apa wong lanang lek pipis dicekeli, padahal enek selange kan. Ya ben ra ucul mangkane dicekeli. Enek batangane kan. Ya enek. Iso ngadeg dhewe kan lek wayahe ngadeg. Lah kuwi lho kelebihane wong lanang iki. Iso ngadeg dhewe. Apa wong lanang lek pipis dicekeli? Wis diomongi ben ra ucul kok. Kok gawe untran-untran to kak takok barang. Cara yo ora ngerti lho mangkane teko. Wong iki padha umumane lho, Jan. Lah apa kok awakmu lek pipis dicekeli? Kowe iki jane krungu apa ora to? Diomongi ben ra ucul. Kok ngerepoti? Ini parahnya. Lah piye? Pemaksaan atau niku napa? Aku tekok lho. Ah wis mboten saja udah kesuwen. Wah, gajul tenan lho kowe. Gajul genti. Kok saiki iso gajul ya? Caget mau. Oh, kowe iki nak gajul kowe iki kegedean sikil kok tin. Oh malah gajul pukumu dhewe kok. Ya ora. Balik. Ndat. Pok. Pak gundulmu kuwi. Papok. Mbak, gelem ora sampean rapi karo bapakku, Mbak? Kok kamu pinter? Iya dong. Kamu milih ibu sing ayu toh. Heeh. Terus jalan nek kamu pas gak iso turu toh. Pa, aku gak iso turu nek gak dikeloni ambek mama. Lah ya kuwi maksudku, Mbak. Yo ngomong pinter ngono nyampuk ra enggak suka aku. Jawabmu ndi? Iki dadi koyo ngene iki gara-gara. Dek nyapo lho biayaan karo awakmu lho. Aku ya gara-gara manukmu kuwi nitili tempeku. Kanggo ngejawabmu ndi dadi wong lanang? Aku ora ngerti apa-apa do widodo. Kok ora ngerti apa-apa ro iki nek awakmu kaya ngene iki adek ro iki. Lah kok iso kon tanggung jawab? Lah sing nurutne jarekku ndek iki wangene sapa? Lah yo kowe. Kenapa kok sosesno lho ndek iki jare? Lah yo sosesmu kuwi lho. Aku ki ora ngerti. Ya wae dhewe kudune nglakoni mo 5 cukup Mas sampean Mas. Mlumah murep mancep mlebu metu. Kok iso ngono ki lho? Mlumah ki khususe manten wedok Lah dalah iki lho mesti lho. Iki lho gelo aku ngene iki sedih aku. Dengkulmu tenan lho. Sebagai isin aku ki lho isin. Isin nyapo? Lah ngantek manten mlumah pomong urip masuk gak oleh. Kowe iki ora usah isin lak isin sirahmu dibundel kresek Indomaret dadi wis ra isin awakmu. Dadi manten wedok kudu mlumah ki tegese mlumah ki iki lho Dik, tangane kudune siap mlumah. Kok iso mlumah? Lah njaluk kayane sing lanang, mosok murep ngene. Lah bojomu kae nek njaluk murep Kiting goblok kae. Amin. Iki lho njaluk kayane sing lanang iki tangane mlumah. Lah sing loro lak wis eruh sing wedok mlumah. Terus Masa kok ki ndang mlaku tunuk-tunuk ndang murep. Iki lho. Masa murep aja porno lho. Lho mboten. Aja porno lho, di hadapan abahamu rawuh lho iki. Sing tak takonke wong salat niku apike dhewe apa jamaah? Sing luwih apik niku jamaah. Oh, lah sing tak takonke melih, yen aneng wong jamaah kabeh makmume kupluke putih, imame kupluk ireng entuk ora? Lho ya entuk. Ora entuk. Lho, imame kudune wong kok kupluk ireng piye lho? Imam kok kupluk ireng nek salat piye? Asu. Sing salat piye? Salate pripun? Iya su. Nesu lho sampean nesu. Pesen kopi susu. Kurang ajar sampean. Sampean sing genah kok. Ngomong kopi ndelok kopi, ngomong susu ndelok aku. Maksudnya apa? Ya apa sih sampean niku? Sampean pesen apa? Kopi susu. Dibaleni maneh. Sampean ngomong kopi ndelok kopi. Ngomong susu ndelok aku. Maksudnya sampean ki apa? Ngono lho. Oh, wedok
yo ndodok kuwi mergo enek teorine, Cuk. Lho, kok jaran dipisui neh. Makane kuwi digekne kloset duduk karo kloset anu jongkok. Lah kloset duduk karo kloset jongkok ya apa dienggo wong wedok tok. Wong lanang lho yo nganggo. Kuwi sing ngegekne profesor, kowe ngerti lah. Lah nyapa gagas sing gawe kloset barang. Lah kok kowe ngalang-alangi profesor tekoanmu, Ndak murte kok bab nguyuh ae lho. Lah wong wedok kuwi iki yo ndodok ki enek ilmune yo an. Termasuk sekti lho wong wedok iki. Ilmu segitiga sama kaki. Sik to. Mosok segitiga. Mergone ben simetris jajar genjange. Beyuh kok ya wangel ngono ya. Damput. Tak omongno, lah lek nguyuhe wong wedok ki ora ndodok tok kon ngadeg. Lah ya ben ketok nyeni to. Ya kepyah kabeh lho. Ya karo mekekeh sak. Kowe ora ngerti. Piye to, Yu? Aku lak ndek kanca jenenge Padmi. Padmi, ya. Sedina utuh nang nggonku nangis-nangis. Lah enek masalah apa? Enek masalah apa? Cerita karo aku. Yu gandhen walah mbok yo pange-pangon aku to Yu. Lah ning ngopo bojoku ki akhir-akhir iki ora tau mangan ning omah. Lah ngopo? Aku turu ora tau dikeloni. Jarene iki kandha-kandha tangga teparu jare bojoku ndek demenan. Selingkuh. Oh, lah, Sing terus piye? lanang kuwi selingkuh. Heeh. Aku dijak goleki. Lah terus piye? Piye wong sing selingkuh karo bojone wae aku? Piye kuwi? Sing kuwi arep goleki apa njaluk? Nek alis kandel ngono kuwi kaya kuat mancal, Dek. Kowe iki takok to nantang. Takok, Dek. Takok to nantang nyil kowe. Takok. Hah? Apa mbok jajal to piye? Gah, Aku wis suwi lho, ora tak cas lho. mosok wis suwe ora dicas, Dek? Hah? Ora. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah engko nek malah lurus terus ngene piye? Ya bar lurus ya terus ngene. Mlungker. Ampun, nggonku budel ngono. Iya, wani we. Gak wani aku. Dem sak unyil kok. Tapi kan api. Nantang to asline. Ora Des. Nantang kowe. Ya wis nek awakmu jual ya tak beli nek nu Des. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rapi durung lho, Mas. Oh alah, tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya ngrabi ngono kan ya wis tau. Rasane apa, Mbak? Maksudnya kan ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Embuh ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Lah Mbok Ayu to. Ya balenan karo aku ya, Dek ya. Jarene wis gak doyan karo aku. Doyan. Jarene wis jijik ndelok raiku. Yo mbiyen pas kilap kok ya. Ya. Lah kok ijek stol keng aku. Ya saiki lho awakmu gemesne. Walah mantan. Piye? Lah piye? Cek penak zamanku to. Iya, Dek. Kapok. Malah dikapokmu kan. Yang Apa sayang? awakmu apa lali to? Iki lho malam Jumat. Emang iki malah Jumat. Iya, Alar, kau apa? ngumbah gaman. Alah, ayo ayo. Kanggo sing model piye? Sing penting padha penake ngono ae lah yang. Ya wis. OTW siap-siap sayang. Ya wis tanteni ning kamar ya. Pancen wong lanang iki senenge berkegiatan nganggo huruf N kok ya. Apa kuwi yang? Nguli, ngopi, nguntal, ngerokok, ngewe, nenen. Lah piye padha butuh wae. Ya wis ayo ndang kakek lak ngantuk aku. Ya wis ayo gek ndang ning kamar. Dari mana? Dari pos satpam. Di lemari Bunda nemuin celana dalam perempuan. Siapa yang punya? Lah. Ya, kalau punya perempuan ya berarti punya kamu lah. Mana ada ukuranku segede gitu. Kecil banget. Pasti punya tetangga. Nggak usah nuduh-nuduh terus.
Dengar ya, aku tuh capek dituduh terus. Asal kamu tahu ya, tetangga itu nggak pernah pakai celana dalam, paham? Mbak, aku mau diwarai cilik berbagai gaya ngono lho. Sama ki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kamu bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tiba Kok rumangsane kon muara israk-isrik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya, yo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe. Polahku. Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul, wong kuwi nyamar lho nek diumbare yo iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka senggol modot. Damput kok yo ndadak tekok susu dikotangi nyapa. Mbak, nyapa wong wedok itu brute kok kudu dikotangi. Damput raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masya sanggane abot, tetep anteng ora kaken polah kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor. Yo nek ning dhuwur terus yo keju. Tapi panggah penak ya toh, miring, sikile dunggahne siji. Wah, gaya anjing kencing nek wi. Karo rambutnya dijambak-jambak. Enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren, dadi gundul. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katoke. Dianggep gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jembutku semriwing, ora nganggo katok. Ya apik to koyo dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, aku arep takon, umpama jodoh, kira-kira bojo sing sampean karepno iku sing ya apa to? Ki jujur-jujuran ya Mas, aku terus terang ae ya, iki gak munafikan ya, terus terang ae aku lek golek jodoh, golek bojo iki ra mandang bondo donya, ra mandang rupa, kudu ganteng. Ngono ya Mbak, ora mandang bondo donya. Rupa barang ya ora kudu ganteng ya. Gak mandang aku. Terus sing sampean karepno iku sing piye to Mbak? Sementing sehat walafiat ya, sementing kudu sehat walafiat jiwa ragane jero-jeroane. Oh iya ya. Lah emang kena apa to Mbak kok kudu sehat kabeh sak jeroane? Soalnya rencanaku rabi udah seminggu ginjalnya ya tak tol tak jeneng tak jero. Jane kate daftar aku Mbak. Ora sida lek ngono. Dino minggu sing tak tunggu. Terus? Kowe ngajak Terus? jajan sate asu. Kowe ngajak mlaku-mlaku. Repe piye repe? Mangkeloni aku. Mangkel aku. Lah ya saking ora dikeloni aku mangkel. Oh, ngono. Ya. Ya Mbak, jajan sate asu terus kelon ngono ya yo. Iki acara apa to, Cah?
Tak sawang awakmu iki terlalu milih-milih ngono to. Lambemu. Nyapa? Lambemu, Mas. Lah yo lambeku nyapa? Lambemu nek mangap ya. Wangi to. Nek mangap lho gurih ya. Ora gurih piye wong bendina tak wae masakku lho. Jenenge wong golek bojo terus ya pilih-pilih sampean golek bojo lho milih. Ora wong aku sak pethuke lho. Lah kowe tuku sempak nang pasar kudu milih kok. Kemeruh kowe iki. Lah wong aku lho angger jupuk ngono. Aku golek bojo untuk milih. Lah nyatane aku ora mbok pilihne lho. Penat Arep wae apa? tetap lambemu. Anja. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil ya sing mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawa lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Yo seri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop. Lah iya tarah kuwi sing tak karepne. Bar rapi gak aku kon budal ning luar negeri neh ngono. Awakmu kan duwe pengalaman kerja ning luar kono. Ki duitku mok jaluk ngene Jawamu. Ya sak lumrahe to njaluk duit ning bojo. Masa kok gelo kok jarang yo golek omong. Rabi kuwi ora perlu tuwek enom cah, tak critani kowe sak menika sing penting siji. Sing penting apa? Dudu bojone wong. Ya ora apa-apa nek ra konangan. Ndak oleh. Sing keloro. Apa neh? Sehat. Sing penting vitaminnya cukup ya sehat to. Telu tanggung jawab. Lah nek kuwi ya kudu to, wani rabi ya kudu wani tanggung jawab. Kok iso rumah aku rabi, bocah enom. Bocah berontong lek ora tanggung jawab ki apa? Kelarane ati ora. Glegek. Anja. Mbak, sampean milih sing cilik dawa apa gedhi tapi ndek? Kok kaya pinter-pinter bola to. Urung apa-apa wis maido, kabeh dijajal dhisik lagi iso muni. Takokanmu ki kok gemes aku. Nek aku sak jujure ya. Piye? Aku pilih sing pinter pola. Polahku mbak ra karo-karuan iki. Lah wong cilik dawa apa gedhi tapi ndek ora iso polah jegege ya ora penak. Lah iya ngalahne boneka ya mbak gak iso polah. Wong nggonanku ki lawange bae nek slidingane. Lah nyapa ora mbok kei remote pisan? Arep mlebu bolongan kuwi sik nglewati perapatan. Lah iki bekakas piro ya mok beleng ngono lho. Sik enek tikungane, Kaya ngono. enek pertelone barang. Lah wi nek polahe ra karo-karuan ya ora iso nglewati perapat. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cancoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok. Wong kene bendina salin katoke. Dianggep gak gatelen to piye ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Jangko lah, jembutku semriwing, ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa, nek mengandung mentol. Gak yo perih kabeh. Ya malah ancles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Mbak, jenengku Ari Iwan. Aku cah apik kok. Arte kok bahasa Inggrisnya udara, uang dan kursi ki apa?
Tak jawab ya. Iya no, enek pertanyaan yo kudu dijawab. Kok kowe bocah alim, bocah apik, mesti pertanyaanmu yo gak mengandung jorok. Lah iya no, sesuai karo jenenge kan alim. Top. Udara kuwi air, tulisannya air. Bacane R ya. Iya. Lah nek uang. Uang kuwi money, tulisannya money. Dan kuwi N, kursi kuwi chair. Lah nek digabung nih. Bahasa Inggrisnya berarti digabung kuwi air, money, and chair. Air, money, and chair ya. Air, money, and chair. Loh. Jenenge alim tapi sama-sama iki English Dictionary 18++ ta. Ngapunten, Mbak. Mie sampean warnane apa? Mikku warnane ireng ngedop. Biyuh burek no iki. Lah kok iso ireng iki kena apa, Mbak? Umur 17 tahun biyen dadi infeksi, Mas. Mengene yo ping bunder apik cemekel kenceng ngono. Berhubung kena infeksi dadi ireng ngedop saiki. Lah iki nek petengan yo ora ketok lho nek enek mie. Gelem ta? Hah? Moh blokeken aku. Penting ta mikku ki warna apa? Yo penting nggo nambah selera. Engko bar ki ape tak cat koyo kuda poni, tak kei rambut keliling ngono. Munda apik no, koyo ndase lele enek sungote. Gelem bae. Moh nek pink aku yo gelem. Mbak, aku ini pengen rabi karo kowe. Kira-kira gelem ora? Iki lho tenan ora. Ya tenan toh. Kapan aku ngapus iki? Ya, gelem ya. Mantuk sik, Cung. Lah aku gelem mulai nek wis bebarengan karo awakmu. Takon buke. Lah nyapa mbok kon takon buke iki? Lah wong sing nglakoni lho aku. Aku pengen rabi, Bu, tapi karo tante-tante. Sing penting aku gelem ya wis toh. Nah aku yo ae seneng kok tak nggo jamu. Lah yo ya, aku nek ra karo awakmu yo moh. Kemasane rabi penak to piye? Lah wong rabi lho pirang-pirang. Berarti kan yo menak. Ora penak. Lah wong urung dilakoni lho iso muni ra penak iki lho. Rabi ora mau ngingoni tok, yo ngrabeni rumahmu. Lah nek masalah kuwi ora usah kuwatir no. Aku panggah siap. Yo ngemiki kowe bareng kadang lu. Kamu jadi mau yang mana? Sayang, kayaknya aku nggak pantas deh buat berada di samping kamu. Nah, kalau kamu nggak mau di samping aku, di belakang aku aja, nanti aku nungging. Wong barang wis kebacut. Ini umpama awakmu kebian-bian karo aku ngono kan, aku ndak pernah. Ndak usah repot-repot. Hatiku ini tak jahit sendiri, tak tembel sendiri, bocor lagi, tak tembel sendiri. Lah mandang aku sebelah moto lho. Peh aku elek. Saiki hatiku wis rusak, dobrak-abrik. Tapi kamu udah memberikan hati yang baru untukku. Saiki getun no. Pikirmu ya jek rangen. Isik. Berarti ya raimu jembel gadus ngono kae. Malah tambah wiring kok. Ya Allah ya Rahman. Mas, tak kandani ya Mas. Omongnya apa? Zaman saiki wong lanang saiki kabeh wis ngalang-alani wong wedok, Mas. Masa? Iya, dirawat dari ujung kuku sampai ujung rambut sing nyelempet-nyelempet. Ngopeni awak ya ora sida nyambut gawe lho. Lah wong kerjaku lho panasan, ya ora iso putih. Rai ireng kena disulap. Godhog banyu diumupne nyemplung mak belung perya putih tong. Ya ora putih malah melonyoh. Tetep saiki gak apa-apa. Lho, nglungsungi kaya ula weleng ngono kae lho. Kok jaran? Ya wis lah ngono. Ya wis engko nek ganteng tak kabari. Wong kok dijak ganteng kok angel ram. Ya wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hey guys, Ono apa, guys? zamane sekarang ki kok aneh ngono ya. Aneh piye to, guys? Sing konco rasa pacar, Konco rasa pacar, terus sing pacar rasa bojo. Loh, pacar kok rasa bojo ki piye to, guys? Bojone dhewe malah dimusuhi, dijak gelut ae bendino. Dijak gelut tapi nang amben kan ora masalah to, guys.
Malas ono sing luwih apik neh. Apa guys? Bojone wong malah dianggap bojone dhewe. Yo masuk kuwi guys. Kira-kira lu gak bahaya tamu iku. Yo gak bahaya to wong dekengane pusat to. Iyalah. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh kok, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra bineng. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to sak liyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen sunati larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewa son. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet kok. Dia ingin enek bocah ganti penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong ganti dhuwit golek utangan dibayar manuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya kabare bola. Kabare ra penak iki. Ora usah telepon to. Engko nek aku duwe tak wehi. Lho, urung wis sambat ngono iki lho. Lah kok mau nagih dhuwitmu to? Ora, aku ora nagih dhuwitku. Iki justru mau tak tambah. Kemarin kamu pinjem piro to? 10. Oh, ini mau tak tambah lagi, kamu mau apa ndak? Yo gelem. Kan kemarin 10 juta, ini mau tak tambah 10 juta lagi biar 20 juta gitu loh. Tenan apa ora wi? Iya, soalnya iki dukun pesugihanku iki ngomong lek uang sing mangan duitku 20 juta iku wis masuk dadi persyaratan tumbal ngono lho bola. Bola. Bola kok mati bola? Pateni. Mak, 17 Agustus iki asline tanggal piro to? Tanggal 17 ndeng gendeng. Tanggal 17. Nah, perasa kok tanggal 30. Ora enek 17 Agustus ning tanggal 30 ki ora enek ya. Nah, mergo kok wis akeh wong masang gendera ngono lho. Bentar tak remek gedhukno seket gendera iki suwe-suwe kok. Lah wong takon kok. Kowe iki jane WNI apa WNA? Yo WNI to, piye to kowe iki? WNI bareng kok ora ngerti 17 Agustus tanggal piro? Heran aku. Aku kan takon, apa salahe? Iso sik kan oleh puskesmas, ora dikuaploki doktere kowe. Tapi ditekoni malah ngomongi piye to? Gak suka lah aku ngene iki. Aku yo gak suka. Roma, Apa? apakah kamu tidak ngaret? Roma ngarit. Ele biasanya ngaret no. Apakah kamu tidak tahu bahwa aritku tugel? Kri, Roma bisa ngarit ah. Ani. Selamat pagi. Selamat pagi Bu Dokter. Dengan Bapak sinten? Sugioso. Sugioso. Gejalane mata kabur, samar-samar, tapi lihat cewek cantik terlihat jelas. Nggih. Suka terotokan kesana kesini. Nggih. Suka merayu dan mengucapkan kata sayang. Nggih. Niki penyakit nopo nggih Bu? Niki jenengan sakit hidung belang mata keranjang. Ditaku BPJS nggih. Penyakit hidung belang mata keranjang niki mboten ditanggung kalih BPJS. Oh alah. Soalnya mboten mengancam nyawa. Tasik sadar tidak memerlukan tindakan apapun. Solusinya apa Bu? Solusinya niki kalau pagi mripatin jenengan niki sampean seri-seri dubasin ngoten niku lho. Nggih. Ngoten mawon. Membeli sedikit, Nempel. membayar sedikit, Nyicil. mencuri sedikit, Utel. pecah sedikit, Cuel. makan sedikit, Nitel. pucukan gunung. Bu ojo ngopi wae to Mas. Lah nyapa to? Wong lanang ora oleh ngopi.
Lah nek sampean ngopi wae, nasib susuku piye? Alah. Wong susu gare ada tok lho. Yo, saiki sampean iso ngomong ngono. Biyen lho nek ora mentil ya ora iso turu. Kuwi kan biyen. Enek sini. Saiki wis kopong. Mas, tunggu sebelah kae kayaknya kurang gizi lho. Piye nek tak susoni? Ya, tak mingi. Lah kula niku lak buka salon to, Bos. Entuk enggon niku ning ngisor wit waru. Lah kula tulisi potong rambut ngisor waru. Delalah enek campur sari, bodo mendem, gocekan tulisan. Lah sing tulisan warune suwek, karek tulisane potong rambut ngisor. Ah, kuwi. Lah kula ki ya ora ngerti to pas nyapu, ora ngerti nek warune suwek. Pas nyapu nek Pak polisi miyos, lah tak tawani badhe cukur, Pak. Ngono malah aku dikecrek. Lumayan, tapi polisi mriko lho, Pak. Pak polisi Pirang minggu. Anu meh 3 sasi. Sedih ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah to sedih no kudune Pak polisi ki gagah-gagah bagus-bagus ning kono ora ngliwet aku. Oh. Malah dikai bungkusan sego bungkus besok awan sore lumayan pemaku ki tenan. Kowe roh pitik, roh. Pitik jago kan nek kluruk melek apa merem. Bocah iki koclok kok piye to? Dalam pitik iki mesti melek. Nek kluruk melek. Salah. Merem berarti salah. Melek merem. Salah dong. Melemrek salah. Enggak apa? Pitik jago ki nek kluruk cukur. Ora nek pitik jago kluruk kok melek. Merem. Melek merem. Aliwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae Kentaki ya, Sing dodol aku po kowe tak tapuk ya. Sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane Kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol Kentuki. Ayo. Saya kok iso niteni rondo karo prawan karo rai. Roh. Wong iki takon aku. Wong wedok kuwi nek gong duwe bojo, iki sebutane nona. Lah kok iso nona? Man belum punya suami, ya. Nona. Terus, tapi kalau sudah bersuami itu nyonya. Tapi kok cek perawan wis duwe anak. Piye Pak? Nyah nyoh. Lah. Mangsa. Kowe iki kok gayamu ra irem. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit ae lho kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi ya. Ngalane cah cilike mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhekne jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei itu jamu, lah wong kene Mas, nyapa? numpang tanya. Arep teko apa? Mohon bantu dijawab ya. Iya. Kalau seandainya ada perempuan, ada seorang istri yang selalu minta jatah, nggak siang, nggak malam, nggak pagi, nggak subuh, itu minta terus. Itu kira-kira normal nggak sih, Mas? Normal nek kuwi masih asa wengi utuh lho ora dicepot. Sing ora normali njaluk bojone tangga. Kuwi jenenge gragas. Anja. Sakjane aku ki ora masalah, Mas. Yen aku mbok madu. Iya, Dik. Makasih lho pengertiane. Asal awakmu kuwi adil. Aku berusaha selama ini untuk adil, Dik. Tapi nyatane apa? Kowe ora adil kan? Ya wis adil to, Dik. Aku ya rono, kadang ya rene. Kurang piye to? Mosok ning kono seminggu, ning kene cuman setengah hari. Lah wong kono kan ya jen nom to, Dik. Dadi seminggu ya jeh kuat.
Enak dirimu setengah hari anggar dinggo pisan nyonteke, anggar dinggo nyonteke. Ya aku lama-lama ya kere to, Dik. Mbak, jadi sampean ora tau nganggo cawet to. Mau ditempeli cansoplas tok. Fitnah. Sopo lho sing fitnah iki? Kuwi lho jarene wong-wong, aku cuma pengen ngerti bener apa ora. Ngawur. Ketoke kaboten jeneng tas tok iki. Lah jenenge Murari Iwan kok kaboten kondi. Lah iya apa ora kok? Wong kene bendino salin katok dianggap gak gatelen tapi ora katokan kok nganggo tensoplas tok iki. Lah ya mbuh wong sing ngrasakne kono teko aku. Lah kok lah jembutku semriwing ora nganggo katok. Ya apik to kaya dikipasi ben ra sumuk. Yo nek tensoplas iki ora enek rasane apa-apa nek mengandung mentol. Kayak yo perih kabeh. Ya malah anceles to. Masamu nggonku korengen ta nganggo tensoplas. Kula niku paling seneng ceramah para penyanyi sing ora jilbaban ngeten iki. Paling seneng napa? Apa wong kabeh kon jilbaban? Mboten. Apa dikira wong jilbaban ngono ki jaminan wong wedok salehah? Pret. Pret. Betul. Wong kadang-kadang dhuwur jilbaban ngisor dagangan. Kadang dhuwur brukut ngisor mawon. Maka vokalis ndak usah malu. Ndak usah malu. Donya ki yo ngene iki. Betul. Awang ngaji nang gambiran ora dikai ngene iki yo ngantuk kabeh kok. Mak, menawa ana sing ngatur lemah kapling info ya. Lho, duitmu akeh bos iki. Biasa mak, karo oleh tombakan togel. Tapi ora akeh, aku butuh 10 kilo. Wong dikandani kok pencet, gak usah diliwatno calo perantara lho. Dadak liwat calo perantara barang lo lapo 10 kilo dan diurapno raimu ngono lak kene. Piye to Bi? Sausane lho, tuku lemah kaplingan dadak 10 kilo ki apa dienggo uruk apa lho jane iki? Emang tuku saiki ora oleh. Wong emang butuhku 10 kilo. Tuku lemah kapling ki meteran ngono kae lho, guys, ora kok kilonan. Meteran kok tukain mori ya. Urapno raimu sisane engko. Ya wis. Pokoknya aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk rabi. Ora iso yang lek sesuk iki. Bapakmu lo ngkon aku sunat sik. Gek sesuk lo netonku ambek mah ya ora oleh to rabi sesuk. Aku nggak mau tahu. Pokoknya sesuk mau ditunda-tunda. Terus dia anak 11 los. Aku nggak mau tahu. Bayu 11 rusak dalanmu. Longgar terus aku terus piye terusan lek kowe duwe anak 11. Koplok kabeh. Pokoknya rabi lo. Iya beh. Mak Nur dolan rene, mengko tak tumbas ke klambi anyar. Nah, iki lho suka aku nek ngene iki. Aku ditukok klambi, pernah klambi anyar branded ya seneng aku. Ya wis cepet ndang rene, mumpung bakule turu. Kepala lingak-lingu kaya wong suwung. Mumpung bakule turu. Iya cepet to, mengko salat tangi lho bakule. Lagi jenenge barang colongan to, Bos. Bos popo to ki, gak suka aku ngene iki. Lah iya, mumpung ana kesempatan ki lho cepet ndang rene. Ora suka aku mah, gak suka aku. Alah moh ya wis lah. Namanya tak nggo dhewe mengko. Mas, Ana apa? kok pemilihan sih ya? Nyapa leren wis kadung ngombe jamu kok leren. Dino keramas saya. Ramas terus ra masalah, mbok engko nek antek sampune tak tukoke kok bingung. Sakno aku ta. Mesake nyapa wong padha penake kok mesak. Sewengi sampai membrangkang iso mlaku. Alah lagi berangkang kowe kok turu ngesot kok. Dijedang. Alah jeda-jedanan kaya sinetron jeda. Kayak pisan. Jaluk meneh. Pisan tok ya nanggung. Pindho rarai. Kok ping 5. Mari pindho. Diluk gas urip. Lah kuwi vitamin kok penyemangat hidup kok.
Gak oleh. Sampai abu, Mas. Rika. Rika. Kau pasti Rika. Bukan Roma. Iya Roma, dia itu bukan Rika, tapi tukang pecel. Ra percaya nek urung kawin. Nek kawin ki wis. Terus Tapi nek rapi durung. wis angel iki. Jajal dhisik lah mosok gak oleh sih. Kan penak candu. Ya aku ora mbok jajali lho. Piye rasane? Sumpah rasanya Lho kok jadan. pertama sih sakit. Terus seterusnya kok penak. Lah kok gak tagihan rasanya. Kapan-kapan jajalan ya, mumpung nganggur. Tak sawang ketoke alismu kandel men. Ngono kuwi apa ya kuat mancal? Kowe iki takok to nantang. Yo takok tapi setengah yo nantang. Takok to nantang nyil kowe. Lah kono wani apa ora kira-kira? Apa mbok jajal to piye? Ngono yo ora apa-apa. Kapung wis suwi lho, ora tak cas lho. Padha nggonku lho suwi ora nggo ngecas yo nih. Kowe engko datang dalam keadaan lurus mulai ngene lho. Lah nyapa ngono? Lah nggonku wis kadung metenteng lho, angel menggoke. Ampun, nggonku budel ngono. Lah nyapa ya lho ampun. Paling kowe sing sambat. Iya, wani we. Lah nyapa ora wani? Direm sak unyil kok. Lho kok jajan. Nantang to asline. Lah kowe wani apa ora? Aku ngono tatak. Kowe iki kok gayamu ra eram. Gaya piye lho? Cara nyatane ya ngono. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat. Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok yo gaya. Tak omongi yo. Kalene cah cilik mbok omongi. Aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho. Metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek ra gedhek nih jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu. Lah wong kene Awiwak pitik sing digulung kan nek kowe ngarani apa? Kentuki. Kae kentaki ya Sing nyok. dodol aku po kowe tak tapuk ya. Ya sing dodol ki kowe ning tulisane kuwi pancen ngono macane kentaki. Kentuki ya, Reng. Wah, mula laris dodolmu ning pinggir dalan angger Mas dodol liwat, Mas dodol kentuki. Ayo. Bapak Lurah dibantu RT RW. RT RW seneng ngurus tanggane. Apa meneh lek wayah metu bantuan BLT. Jebul sing ditumi mung dulur-dulure. Mbak Dalem. lah ngono lho nek diceluki dirungokne kuping iso menak ngono. Aku oleh tekok apa ora? Kenapa dikadal. Aja ngono to, urung-urung wis ngarani wong kadal iki lho. Aku krungu jare awakmu ngerti sembarang kalir. Aku arep tekok rambut ngisore nyapa to, kok keriting. Pertanyaan gatel tenan iki. Lah ngerti apa ora? Lah kan dia kan hidupnya di tempat yang lembab. Curah hujan di situ sangat tinggi. Jadi dia tidak bisa memanjang. Oh alah ngono to. Berarti ora plepeken katok. Bisanya berombak, berakar. Contohnya tumbuhan ya. Iya, tumbuhan apa? Manggi, teratai gitu. Apa wae nek hidupnya di tempat yang lembab dan penuh dengan air, terlalu banyak hujan di situ. Lah wong 5 menit tele kowe iki metu. Kabeh bukti lan nyatane dijajal sik lagi iso ngarani. Kok yo gaya ping 3 kuat.
Saiki kowe aja kapusan wong wedok. Lah nyapa? Kene malah sering ngapusi lho. Wong wedok iki ketoke muni, "Mas, Lah nyapa ngono kuwi? ngono ku lho iki wis metu." Kok ya gaya. Tak omongi ya, Kalene cah cilik mbok omongi. aja kapusan. Saiki iki sing penting awakmu kuwi lho, metu pisan cerot 5 menit kuwi lho wis marem. Nek aku ra imbuh ya ora marem. Kok yo nantang wong wedok ping 3 kuat apa ora? Dijajal apa piye maido ya. Halah. Kok yo eram kowe iki lek rang gedhek ni jamu ngono iki yo ora kuat lek ping 3 ping 4. Prei to jamu, lah wong kene rasa. Iso ayo. Anja. Mbak, sampean rondo 7 tahun ngono kuwi dalane ora buntet iki. Sak menika mbiyen ki tak kira lek barang ki suwira digawe saya buntut, saya penak, saya rapet ya, guys. Ya mestine ngono no. Wong ora enak sing liwati lho. Ternyata salah. Lah kok salah piye? Ternyata setelah aku menjadi 7 tahun ki malah barangku ki ngowoh. Oh, mbok sak menika sayang. Lah kok iso ngono iki lho. Wong ora enak sing liwati kok iso ngowoh. Biyen ora ngene, biyen yo ciwut ngono sak menika, tapi saiki malih ombo. Lah nyapa kok iso ngono iki? Ya enggak tahu nyapa kok malih ombo, apa mergo tak awak-awak dhewe. Terayu dulu kok jaran iki. Tuku cengkeh kleru dondong. Mekekeh dong. Enak deh, enak Mas. Iki konsepnya piye? Lah piye to? Tak kancani sampai konangan apa tak kancani sampai pegatan? Anak ngenteni pegatan ya kesuwen. Sida apa ora? Ya sida. Wong kene kadung metenteng ya. Awakmu nang Taiwan iki kerja apa to? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing ning sling lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke sound figure lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Ini parah ini. Ora betah lho. Setengah jrit ora apa-apa. Itu ndak tahan kalau lawan nganggur lho. Kene di bojo apa kok dolanan lawang. Kan aku ndak bisa lihat istri nganggur 1 minggu loh. Tapi ya wong kebutuhan lho. Oh my god. Kan kering dulu ngono ya, Mas. Kalau nggak membiarkan aku kering. Nek garing iki lara to, Dik. Nek iso aja ngantek garing. Aku gak dikasih istirahat loh. Kamu wis istirahat seminggu no. Apa sik kurang iki? Mesin cuci aja butuh istirahat loh, Mas. Itu ndang ngerasa ngomel ae. Panggang gegeri ya. Pokoknya gelem ra gelem kudu gelem. Kebuk nih bolongan botol aqua kono. Wong wedok ra genyah. Ya wis tak jajane. Tapi nek lambemu ngomel ditanono. Dadi mantene pisan kanggo Selawase. ora oleh Pegatan rungono wae. Kowe ping pira? Aku pindho aku. Allah. Aku pindho ae sombong lho. Kepepet. Apa ping 3 to apene? Enyek. Aku tak sambutan sik Pak ya. Ya silahkan apa iso? Iso memakili Pak Ridwan. Ndang jajal. Atek kali. Paling tidak salam dhisikne. Oke. Awake dhewe iki tanggapan ning Jombang beda karo daerah liyane. Beda ya, Pak ya. Beda no. Wong kene iki sok Jawa Timur. Jawa Timur. Daerah religi, nggone para alim ulama, gudange para kiai, kedunge para santri. Mau yo mampu. Lah iya, tebu ireng. Mula ngomong sak ngomong iki kudu sing ati-ati. Akeh para bini sepuh sing lenggah, bapak-bapak sing kepareng rawuh, pejabat TNI sipil komplit nglumpuk dadi siji saka Polri ya rawuh. Polisine ning kono kene. Lah iya. Pitik karo iwak kadal ki enak ndi? Enak awak pitik. Oh. Berarti dheke panganane iwak kadal. Piye to Mbak sampean iki? Sampeyan iki kan takon. Iwak pitik karo iwak kadal enak ndi? Ya enak iwak pitik. Lah ya berarti tau mangan iwak kadal kowe? Ora tau. Lah kok ngerti? Kok iso bedake? Kok iso bedake kadal karo pitik? Wow, wis.
Oh iya berarti iso bedake berarti tau mangan. Iya. Lah kuwi Pak Pitentah doyan. Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capian opo-opo ya Amit, ape takok opo ae aku ya Amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa naik aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep teko apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh aku goblok. Ari Iwan ya panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet jane takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumonku. Angger turu kok mesti tangane sak sisai dilebokno jero kathok. Oh, alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang di Alah, paling mabuk terasi. aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iki sing mambut rasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakna yo ngaceng sendika dawuh. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambut rasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambut rasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Berewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambut rasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Berewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambut rasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikire mambut rasi? Gayamu paling mambut rasi. Lah iki nyapa? Ini ki nek ra dibojo ngene apa piye? Ya ora piye-piye wong tarah yo ora duwe. Mendung ini ki apa piye? Ya ngopi karo udut to. Mengkerep wekmu lah. Ya ora iso wong nggonku wis tak setel kaku lho. Yo ngaku. Nek ora percaya deloken to. Ngaku ora ana lawane. Ndak ya padha dak ngomong kancane barang. Apa kowe? Ya kowe kuwi to. Padumu kowe dhewe ya pengen lho. Anja. Ganggu wong repoti lapo to? Terus kon tak telepon gak kok angkat mangku ya lapo. Nah aku iki sik repot. Sembaran kowe kok ya telepon ae to. Terus aku lek gak telepon iku lho, lek gak penting ku lho lapo telepon raimu. Wong ket sore ku ya mek WA-an to. Kon saiki ku ngono lho, dhisik kalau jek mari balenan. Metu didik WA posisiku kene. Saiki ngono kon iku cuek. Nah wong lanang cuek ya biasa. Masih aku dadi wong wedok bareng raimu kuno cuek tak kandhani. Nang ndi ku lek gak aku sing WA dhisik engkon ya gak kudu WA. Lah terus njalukmu apa? Karuane lek wis gak seneng aku ku ngomong. Ngomong tak enteni dikit biyen ku ngomong. Mbok kon ngomong apa? Aja kok gawe ngene, aku ku ngono anake wong. Wis seru. Sing ngomong anak gendruwe ya sapa? Kon ku meneh lho lek bongko kok piye rupane. Kadung gregeten tak rabi pisan kowe. Wani piro? Ya njalukmu piro panggah tatak kok cah kene. Pak Jero? Ya ora duwe nek kuwi. Si Victor Bu? Ya panggah ra duwe. Duwe ku lho umur sepeda pancal. Ini parahnya. Nang Taiwan ini kerja apa toh? Aku bengkel, Mas. Lah kok adoh meni lho. Reparasi. Lah terus dandani apa kuwi? Benekno manuk-manuk sing mingsle lho. So nek wis mulih kabari ya. Aku arep benakne manuke son figur lho. Ketoke mesle. Tak sama kok mlakune akeh-akeh. Anja. Sempeteng ora mambu mbako. Lah temu locot kuwi mambu mbako. Apa aku sing mambu mbako, he? Lho ya mbah kira-kira nen dhewe. Aja ngawur ae ya. Wes sekali-sekali nyenggol aktor iclik ya, Kang ya. Sapa lho sing nyenggol iki? Wong mbok menawa ae lho. Engko nek tak ulti jarem sak ndok-ndokem lho tenan lho. Alah omong tak durung karuan iso ae.
Mambu bako ya apa nih keleke apa pentile rasane? Lah wong kelek kok mambu bako lho. Gek sapa sing sudi nyosor ngono. Masane cah kene iki nggo mut-mutan perokok aktif ta? Lah ya mbah. Lah wong sing duwe kowe lho teh kok aku. Ora sing marai gurih ya cokotane kuwi lho. Nek wis ora nyokot ya sepol. Enak tutuk biasa mentul kayak jarjit kapok lho. Gek tutukanmu lho sak pira kok ngantek mentol. Ora sambok tutuk, nggonku lho wis mentol. Apa kowe ngenteni aku permak ning salon? Lah arep nyapa ning salon? Tak pasangi untu ngisor. Lah kaya yo oe. Tak cokote wis entolopmu mesisan kelintingan meluru tak brakote ngen tugel sisan. Kapok. Lah wong nggonku lho bakoh. Oh iya iso tugel ya. Paling malah menikmati yo. Prawan rondo rek sing iso nyokot ya senuke ra enek untune. Kuwi lak jarimu. Nek pengen dicokot lebokno dhuwur goblok. Lah nek kuwi menyalahi aturan to. Wong dalane lho duk dhuwur. Senuk kon dhuwur engklek engko muleh. Paling awakmu malah sing mekeh-mekeh. Sampeane rondo to, Mbak? Lho, rabi durung lho Mas. Oh alah tak kira rondo. Tapi nek ngrasakne kaya wong rabi ngono kan ya wis tau. Rasane opo, Mbak? Maksudnya ngrasakne penake ngono kan lho yo. Keringetan bareng. Mbah ketarane kok rasane rabi ki penak. Yo penak, turu lho enek sing ngeloni. Pengen. Ayo rabi. Ya Mbak ayo to. Bacaanmu menor-menor men lho, Mbak. Aku bedhe paling sampean rondo. Barang rondo malah numani Mas sak menika. Lah emang barangi rondo ki kaya apa kok numani? Pirang tau rasane barangi rondo? Yo belas saumur-umur aku urung tahu rasane kaya apa. Serlok Mas. Lah nopo kok kon nirlok? Meh dikeki apa? OTW. Tak gratis. Yang yuk. Nyapo? Pengen, masa awakmu gak pengen? Pengen. Gak nyawang kata jam piro kae. Beduk deng-deng lho iso pengen ki lho. Sekali-kali lah kejelawan, kan dong tahu. Kalau aku gak seneng nang omahmu mesti yo. Njulak njaluk. Aku ki kesel ya, aku kesel. Tunggu bendok sak narangane. Ini aku njaluk rambut kayak ini saiki njulak penak men. Terus piye niku, Bro? Iki to. Rungokno. Iya ket mau lho tak rungokne. Nggo pulpen, nggo buku. Ndak jawaban ngene dadak kon nulis. Diangen-angen lho iso. So, aja tekok neh bar kuwi ya. Iya, ndang iso apa ora? Hitung kuwi count. Tulisannya COUNT. Wacane count. Lah nek semua. Semua kuwi all. Tulisannya ALL. Iya, jajal digabung. Dadi apa? Dadine digabung. Hitung semua bahasa Inggrisnya adalah counter. Kok lah lak tenan mulai gelagepan to. Kok tak buak ae HP ki. Tak buak. Awakmu boyo melok olahraga lho, mene guru. Wes lah Mas, aku ora usah melok cabang olahraga. Ya bene rada langsing to, Mas. Ora guru kok. Lho, awakmu wis melok olahraga, Mas. Olahraga apa awakmu pangkah ngono wae? Loh, saben dina aku ngakoni, aku sampe dirimu kae tak padha ya kalau bela diri. Berarti aku bedino mbok hapusin terus to, Mas. Enggak suka.